Bos Cil, kita manggang nyewa yuk. Ayo. Ayo, rumah tuh saya. Hah? Om, sing mati piro? Saya mati gratis. Gratis. Lumayan untuk gratis. Aku. Yo, kita iso mukbang iwak panggang. Hore. Hehehe. Jembul, ayo kita bali ae. Aku wedi. Emoh. Ah, Wah. gancuk, malah ngedeni. Tenang Bos Cil, nek neng hantu kita deni. Edan kowe, hantu mana wedi? Hah? Hah? Lah. Hah? Hehe. Aku gembul asli. Aku sing asli. Aku sing asli. Hah? Aku gembul asli. Apiku gede. Aku gembul sing asli. Hah, aku nvide. Jembul asli doyan iwak kali basi. Kowe ae gembul sing asli. Ora gelem kowe ae gembul sing asli.